Ana tinggine akeh nang endi? Kasur. Ya tinggi akeh ya mbok. Resiki terus disemprot baygon ngono ben mati. Ora mbok ragati kok. Piye Rika iku? Waduh, waduh. Urip ya kudu sing ngresikan ngono lho. Rika kurang resikan iku. Ora. Rasik apa iki? Ora resik. Tahun rakyat meneh kok. Nah iya, semprot baygon sing akeh mati sak endok-endoke. Penting endokmu ya ora mbok semprot. Endokmu mbok semprot ora? Hei. Hei. Endokmu mbok semprot. Ono. Aduh. Iya. Endok ya semprot. Endokmu ya semprot pisan. Endokmu pira? Halo. Hei, ndokmu pira kabeh? Ndokmu loro. Ambune piye ndokmu kuwi? Ndokmu piye? Aduh, aduh. Piye to? Blas. Ayo disemprot nggih. Apa semprotne? Baygon sing akeh ngono. Diresiki semprot. Peti mati tinggine. Ya. Gak gelem mati. Hai. Babon iki rong dina iki wis mati kabeh. Babone wis mati. Anake priyep meneh. Ya semprot maneh. Nyemprot aja pisan tok, ngono lho. Ora ndokmu barang disemprot pisan.